Sinigep kinarita boten anyrosaken lampahe Gatot Kaca ingkang pinuju angon laler bojo wonten pundi jenenge laler. Ananging gentos ingkang minursita tebih kinarya celak tansah cecaketan sak lebeting cariyos. Anyrosaken wonten wewengkon negari Kamarta, leresipun wonten kelurahan Klampe Sireng. Lajeng kawontenaning Semar Bagong Dalah Besut prasaya dinten-dinten tansah grantem piyambak angrantos kadene munggah gunung mudhun jurang upaya sesarining kanarita piyambake.
rambatan kayu palwa gopras ini midodari endang-endangin Yayi Wajon. Tebih kinarya nulak ananging kang gacor caketan sak lembering cariyos. Anyrisaken wonten wewengkon negari boten ngawalesa negari Ngamarta. Leresipun wonten padukuhan klapis kira nggih padukuhan klapis arum, nggih karang kadempul, nggih karang kletak. Najan ari wujute kelurahan ananging wewangunan tumata kanthi sae. Dasar sakarang kirining ratan tinaman sesekarang kang endah rupane sumber baarung gandane. Sinten wae kang boten gumun manduru keendahane kurang lapis ireng yen sinawang rikala sonten Dirgade Candra Candraning kanyangan sura ingkang kagelar wonten Madya Pada. Dene posisi ingkang pinarawon nggih menika Semar Bujodani Nayantaka nggih jagat Asmara Santa nggih Sanjang Punggung nggih Sanjang Ismaya Jati den kaping lawan Peminase Bagong nggih Bawor nggih Jonggo Ito nggih Kaedan Sumawana putra wayah besut nggih besut nggih Sangyang Ketiga. Dadine Ponokawat ketiga menika prasasat piyambake kadya ninggal bayi sak pikire paton. Cung jomblo lah reang mas. Gak kaya siramu tuh anak meninggal Pak Musimar ana apa? Ana kanane Kraton Negara Ngamarta ana apa? Lah karepmu Pak. Kaya pamingkranira Semar kaya ninggal bayi pe waton kaya dene malang batal ana kejadian sing nyoro kowe ya Mas. Gak gede pikiranmu dhewe anak pikiranmu.
wangina lengser wengi ron-ronang catan obang samirana dantan jomblo nak reman kang ngono man glani kok klasike maksude iki wayang jaman-jaman modern kok klasik temen iki man kon niku ngene jong wis kaya sing tak kandhakno nak Pak Dalang Roman iki cara ngono nek sore ayo digawe tontonan Nduk dadi pina kok ganti oper handle nang wayangan digawe tuntunan nek sore kaya ngono ramene ana mercone gak karo-karuan kendangane ngaplak-ngaplak delok ta nganti drijine suwek kabeh iku lho lah yen driji gak suwek unggul lah kaya cara ngono kaya mentok kuwi kan drijine kuwi tepung kabeh lah maksude nek sore iki ngaplak-ngaplak banter konteng nek wayangan ayo digawe klasikan wis dadi cara selerane iki dhewe nek sing nom dituruti sore mang ana orkesane dangdutane lan liyane iku lah saiki cara ngono ganti sing konsumsi sing nikmati sing tuwa-tuwa iki taman kon mangkaloro banjur metu iki mang kare kaya ora kaya semono nak Ila Semar muji syukur ngarjani Allah Ta'ala Gusti kang akarya jagat. Dinapa siramu lani Ila Semar sak rombongane kena nganti semprene kasil pentas ana kene iku. Ya reman. Iki pentas ana ndi daleme sapa kajate apa? Ore iki pentas ana dusun Seduri Kecamatan utawa desa Seduri Kecamatan Mojo Sari Kabupaten Mojokerto.
daleme Bapak Teguh dene kajate khitan utawa sunatan. Oh iya. Lah iku Pakde terus sing nyambut gawe wong iki Pakde. Sing nyambut gawe wong iki kaya kantan sakumandang sak benginak ana radio Suara Mojopahit gelombang 88,7. Radio Modolaras gelombang 95,0. Dalah radio Jagat FM gelombang 100,9. Uga disengkuyung dening yaiku dulurmu sing live streaming YouTube ana Sukma Jaya live streaming YouTube. Uga ana Budaya Official sing Kendangan Sidoarjo. Uga ana Bapak sapa iki tak susuwe gak tau ketemu iki. Bapak Bagian Alfi channel. Loh, tadi saya ini begini di channel radio telu, di channel YouTube telu channel. Pak Danang Roman nak saka bening Gondang Mojokerto Jawa Timur yo apa? Saka bening Gondang Mojokerto Jawa Timur Pak Ija. Masyarakat yo kira-kira kok menawi gak asing maneh ya wong yo golek sapa kene. Terus sapa lor kono watu kena lan yo liyane wis tutuk wis gak asing maneh. Dulu ngetat kuping lan yo lan ngoro wis kira-kira dadi asing maneh nek Pak Danang Roman. Ya Jung. Boleh. Wong iki aja kaget nak. Dan sengaja Pak Danang Roman gawe lakon pangriptane dhewe. Jadi lakon iki gawe nemu nggo pawuan tak buka tak gawe lakon lho ngono iki kalau dipetana semengi mulai bayaran lho ngono tak ya. Terus Mas. Lah iki lakon wingi tak kei judul Wahyu Kaprawiran Garut Kaca Angon Laler. Kon tahu apa? Delok wayang lakon ngene. Ya gak tahu. Ya gak tahu kok kan kok jangan lalu cek bisa ini. Lah iya Pak, cek tahu lu kon iki tahu tuh. Zaman. Boleh kalian kira Semar ngatur Gumpar nuwun. Ya iku kanane rawuhe dulur-dulurmu penggemar wayang kulit wis gak tak itu nganggo wilangan nek sore mau ana Cak Narko saka Seketi Balubendo. Cak Dur uga sono sari Seketi Balubendo. Ugi yaiku adikku Dalang Ook. Sapa kok aku nyira yo Ook iku sing ana daerah Gamping Rawa Tarik. Matur nuwun rawuhe kelan Bapak Siono. Kan kanca-kanca kesala kedumunung bangsal saka Karanglieng saka Pacet matur nuwun rawuh sore kaya ngono mangkum nganti aku cara liwat iku gak miyak-miyak nggo cantrik ngono kira-kira yo gak iso liwat bae lho. Kate maneh yo mripate iku kena gunare lampu iku kaya apa nek nak bleloken ta silau lho iku lho. Wah lho yo bleloken ngono lho. Man apa yung iki sakmarine iki pente utawa ben langsung pindah ana Balai Desa Sumberaji Kecamatan Kabuh Kabupaten Jombang. Tanggal piro nak? Tanggal 2. Tanggal 2. Terus tanggal 4 pindah ana yaiku Dusun Kepoanyar. Desa Kepoanyar Kecamatan Mojoanyar, Kabupaten Mojokerto, Pacet Walor, Mas. Iya nak. Ya baru ngono, Pak. Ya mari ngono ya cara ngono Suro nak. Lah Suro kok netas ana Menanggal Surabaya. Iku khas Suro. Uga ana yaiku Bangsure Pacet, memang lho. Itu dijajal kono ya maniki ana surat cek diwaca anakmu kono karo aku tak buka WA sing mlumpuk man. Iku belakon keramin Pak. Apa? Belakon keramin lo rame-rame gelakon. Ayo ceketek ngono lho Pak sing penting buyan lho Pak. Lah ngene nak nglakon syukur demen paribasane mesti buyan. Lah kaya bapakne gak seneng nek lakon syukur demen lah rumah kae nak lu buyan gak seneng. Bu,
Iya kaya ngene iki cara kebisanane kaya ngene iki. Ayo nak diwaca iki teko sapa iki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Kula wabarakatuh. saking Pak Lahuri, Dusun Benengan, Desa Banjar Agung, Puri. Padha laras lho iki, lantong-lantong jelek. Mantep pinggir. Semakin jaya semakin rame tanggapanipun, Pak. Amin ya rabbal alamin. Kula mangke nyuwun gending setunggal. Kangene ati nomor kalih Komandan Kutha Surabaya. Mekaten matur nuwun. Tekal sapa nduk manduk? Pak Lahuri. Dijajal iki sak banjure iku nyuwun gedhe ngapa digandeng karo permintaane dulurmu sing saka penggemar iki. Iki diwaca tak buka dhisik. Sugeng dalu Bapak Dalang Romani dados saking kula Bapak Parpun Sumber Wonosalam. Keparing nyuwun gending jaba liur. Kula pirengaken sambi melekan kagem ingkang maos Mbak Denis ugi sedaya wiyaka padha laras matur suwun. Nggih ngaturaken sugeng injingan iki. Sugeng injing dumateng tukang ojek andalan kita semua. Bapak Sucipto alias Pak Cik, ngaturaken sugeng rawuh ojek andalan saya dan dia. Terima kasih matur suwun sugeng rawuh. Niki wau saking melekan wonten wetan mriki lho Pak Cik niku. Dadane mlayu rene. Nggih, matur nuwun. Sabone alas nak. Nggih, Ya. sabalas. Pak Cik sabone Terambas alas. alas. Ya gak beda aku biyen yo ngono jemnya sabalas kaya Pak Cik iku tenaga dhek enom biyen. Lah saiki cara kono mlaku ngono menggos ae. Dadi yo wis wakil anak-anakmu ngono ae wis dilakoni. Nggih. Kula lajengaken maos niki saking Bapak Syukur Jaringan Sari Karangdieng. Dalu niki kula kinten salam dhateng sedaya para wiyaga ugi dhateng sedaya waranggana khususnya dhateng Pandalang Roman. Nggih, mugi yo anggenipun pentas wonten dusun Seduri dalu niki lancar ngantos paripurna. Amin. Sundalu Abah Roman kula nyuwun geni sambel kemangi saking sambel kemangi kali rondo gantungan saking Pak Husen Leminggir. Pak Husen, warung sate Leminggir Mojosari. Walah monggo mampir Pak Husen. Pak Iru. Bapak Sunati Karangdieng dengan lagu andalannya tahun-tahun gak ganti tukang becak. Mugi pinaringan sehat walafiat lancar pentas dalu punika ngantos paripurna selamat dumugi dalem masing-masing. Amin ya rabbal alamin. Kula ningali live streaming mulai awal hingga akhir. Oh, nggih. Apa itu nak? Bapak Sunati. Sunati Karangdieng Kang tukang gada becak. tukang becak dalan ini. Oh, Bu Arsia, nggih sundalu Bu Arsia. Ngaturaken sundalu padalang semoga pentasnya malam ini lancar tidak ada halangan suatu apapun. Amin. Matur suwun. Menawi wonten wekdal kula mangke nyuwun gedhe kepelut saking Pak Mursid Dilem. Pak Mursid gitu. Nggih. Bapak Haryanto Mojo Anyar Sumber Jati. Nggih betul. Nyuwun gedhe ninggal katresnan. Saking Cak Bogel Suru. Nyuwun gedhe Butut Manggung katur kamaos Mbak Denis matur suwun sami-sami. Bu Arsia Gebang Sari nyuwun kangeni ati. Nggih. Saking Bapak Amor Klating Sari nyuwun gedhe kangeni ati. Lajeng niki terakhir niki saking kula Bapak Dawud Jeragan Welut Sampangan deket Lamongan. Dekat Lamongan Pak Dawud. Nggih. Matur Yen nuwun. kepareng apa? Yen kepareng kula nyuwun digituni gendeng serapat. Oke. Nggih. Matur suwun sampun telat. Matur nuwun dur-dur derek sedaya kang sampun
Nyengkuyung nak nyengkuyung liwat jalur SMS utawa saiki jalur WA. Ya. Gedinge ya pancen arek ngono. Gending apa lagu apa sing diwinangkani. Iku mang panyuwunan liwat surat kelawan lewat WA iku mang lho. Niku wau ingkang mencolot niku. Dereng Yos. Oh sampun. Iki. Oh, ana sing nguncali arek gak diwaca Mbak Yeni. Niki saking Cak Seri Kutha Porong Bangsal nyuwun pidik setunggal perawat tuwa ingkang nomor kalih nggih menika Ojo Dimaru. Padha laras pancen mantep ganteng-ganteng semoga jaya selamanya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih niki ingkang diladosi nomor setunggal nggih menika Kangen Yati Mandap Kumandang Surabaya saking panyuwunan Bapak Lahu. Nggih, monggo Jo. Menapa tuwe gak cocok nyilih patu sawetara nyilih mung sing kancane dhewe ya angel lho ngono lho. Ngene masih anu ya apa lho ngono lho ya. Ayo padha dilayani. Kangen ati lawan kumandang Surabaya diwalik ki monggo sakersa kanca-kanca krawitan padha laras dados.
mengrawiti nom-nom. Wis, ana sing tuwek delok ta. Masih panjak ponggange ya jek nom. Panjak senteme ya jek nom lho. Panjak gambange ya jek nom. Apa maneh dalange man? Wis nom man kana gerujuk kulutune. Lah nom. Iya dong. Boleh Gaya Mira Semar kirim salam karo para kadang sing Juni danget totone sari liwat streaming YouTube. Kanca-kanca sing ana ado Cak Satrio Kebraun Surabaya. Uga ana dulurku ana Kebo Mas Gresik, ana Sedayu lan liyane sing nanti yaiku nimbali Pak Dalang Roman. Ya meneh maneh beli 17-an dijeluk rono. Ya wis apa jare ae itu kok kabeh ku gare rezeki Gusti Allah pangeran sing kedung lho. Lah masih sing itu ana nang lenge semut tapi nek rezeki diwenehi ya ana pangane ae cung. Aduh mbok jare man. Arek aku kirim salam biasa mesti cara WA atau chatting karo Pak Dalang. Sapa Pak Dalang Dian Wibowo. Sing ana Mojosari kene man. Ya biasa wis oleh cara biyen SMS itu saiki apa nak karo WA gak leren. Ngono kuwi tujuh bakal sate. Pak Dalang lak duweni usaha sate aja. Oh iya beo karo. Cuma niki ngaturaken rawuh kanca-kanca setuwa ya sepunten Pak iki kok ada bocah kapser setunggal moko setunggal. Ngitung. Dibaca nak ya lelagon candake man. Lelagon sing nomor 2. Jangan kakek lho gak tau akeh kan. Wong padahal roman goro-goro gak iso akeh. Kalau sing penting lakone tutuk aja sampe dipedhot. Ya, monggo lelagon candake lagu apa nak? Lelagon candake nggih menika saking Bapak panjenengan saking Bapak Saeri wau nggih. Wonten prawatu nandak ojo dimaru. Prawatu aja dimaru, lek diwale aja dimaru. Kasambut prawatu. Nggih, wis pasah kanca-kanca mengenai padha laras. Sing penting kabeh gak ngantuk ya bergas bergairah. Iya. Yo, nek kate ngantuk, kate nutuk bencune lho nek budake lho, nutane ngantuk ae. Monggo padha laras dipun garap pamundutane dulur-dulur wau. Monggo, dados.
Nggih, matur nuwun. Kanca-kanca pengenal padha laras sing paling bebungah. Aja dimaru, Mang. Tole. Mari gending kasar sak gending kas nak gending cara ngono klasik. Oh, nggih, tambo gak buku kon kate gending apa? Lho. Ampun nggih gending kuangel to. Temen angel. Gending kakak ya. Mari ngono tak gepuk sodor. Ojo terus tak
antuk nggon ana wong gragyaken balik cilik kuwi. Cocok ah. Wis cocok gak cocok lebokno lawu ya Gus ngono ae, Pak. Nggih. Apa man cakra negara nak. Ah, gak ilang. Nek gede-gede lak budak-budak warung sing klasik kok suwe-suwe ilang. Nggih. Bunga bonang kenek, bunga kendang monggo. Maniku mangka enak apa mang gedhe men cokro nak. Oh, cokro. Enak man ngejar. Iya, Jun. Kanek maneh pengrawe padha larasi gak wong ado kono. Gak wong ado. Dene tur maneh tanggapane Pak Dalang Roman iki ya murah soalnya cara grupe iki dulur kabeh, Cuk.
grupe dulur kabeh. Iya. Lah ketua panja iku ya Cak Radiwibowo iku adike dalange lho. Sing ngendahi ponakan lho. Tandake Waragana iku anake, dadi yak omah metu kabeh wis kene jebol pathok kuwi. Dadi cara apa maneh nak? Apa maneh iya. Lah sing gambang iku ya dulure dalange. Wis dulur tunggal kono loro biyen. Tapi aku mang cara kaget man. Kagete. Ken mang tak takono karo wong-wong karo ketuane panjake. Mari kita ngomong yo undian man. Sapa panjak penerus kowe. Bu, tak penting gak ngono sapa rek penerus teges iki rek ngono. Yo temenan. Lho arek briti. Iku lak tinggalane koten nika. Tole, bagi kamu nak zaman saben-saben Pak dalam roman pentas yang menehi kenang-kenangan karo penonton nih. Tetapi yang ngono sapa sing kersa nulis nama karo alamat dilebokno kerdus man. Tapi aturane man iki gak kena diwakilno man. Ku nek njukuk jenenge iku oleh gak kena diwakilno. Nomor loro man dipanggil 3 kali tidak ada orangnya. Berarti Cahaya itu juga sikil ngetepno iku kok gandol suwe tak. Ngadek bediding jauh dan mudhun. Ya, monggo tulung Bapak Warsiman saking Briti, Wiyu, Pacet. Mundhut undian Pak Warsiman, yo jago wonten ing jagane rokok 7 tangan. Surabak bangun dia di pesicini. Awas mlebu sareng sithik. Pun niki Pak Warsiman. Alhamdulillah. Nah, sehat selalu Bang nggih. Alhamdulillah.
Pak Sunarko supir Wonosari. Wonosari ta Wonosari? Lho Sonosari ya. Itu ah. Sonosari Pak Narko monggo. Nggih, nggih. Paswa Presiden Podo Laras. Lantang, lantang, lantang. Slep, slep, slep. Alhamdulillah tak Sunarko. Niki kenang-kenangan saya Pak Dalange. Muga-muga miguna. Mene nek nyopir kena geter sandal ya. Nah, matur nuwun nggih. Pun coba ngaten nggih, ampun. Matur nuwun tak Sunarko yuk. Oh, oleh ping 10 jare. Ngono nak nek nonton Pak Dalang Roman sampai mari gara-gara iku ana barokahe. Baliwat nek Cak Sunarko saka sono tadi segede Balung Bendo kirim salam nang Bapak Dai, marang Pak RW, marang Bapak Kades segede Balung Bendo sinate ya iku nimbali Pak Dalang Roman pentas ana kono jadalane Pak Lurah Watesari lan yo liyane wis bar kok jenenge wakeh lho. Ore besok aja miru-miru nak sirah kono omahe. Bapakmu tak jak nang Ngamarta. Kaya ana kedadian apa nek negara Ngamarta kono? Ya jan kok niku omahe iki Pak. Nggih Pak Dek ngapi ati. Ora kula pedho nira Semar kang swarga kepraja Ngamarta, nggih. Angrasaken lampahira Singur Prabu Kuntadewi kang Mindra saking Praja Ngamarta. Napa ingkang dinolat? Napa ingkang dadi upaya mendrani Singur Prabu Kuntadewi? Ana Mendra nirakaken keprabon anakmu piyambak kepengin angguru wonten pundi dinuning swarga. Wonten pundi dalan kangge manjing dhateng alam kasuwargan. Lampahira wonten madyane ratan niraken umangka negari Ngamarta.
Prabu Kuntadewa. Ingkang prasarana madane ratan nilaraken wonten negari Ngamarta. Wow, sampun kacirasaken. Piyambake kepingin anyuwuhi wonten pundi dununging swarga, lan wonten pundi dalane dhateng swarga. Wonten madane ratan sungkala ing garing. Boten kenging kersane Yang Pandu. Boten kenging kersane Kang Among Turu. Laler kekalih. Laler ijo laler putih ngungkuli dhateng rangga-ranggane Sin Prabu Kuntadewa. Jumawah ing mriki brodoli pedhot kawontaning laring laron. Laler kekalih brondol laler kekalih nilaraken kawontaning Sin Prabu Kuntadewa.